mangga. Sulo tekan. Piro panggah ya aku dewi kok masak celok gitu ya. Kok dengkek ngono ae. Aku nek nyawang kowe iki jane ora dengkek ning kok jendengmu nganggo dengkek ya apa tau dengkeken apa piye? Iyo. Oh kuwi boyokmu kuwi. Aku nek ngrasake ning kowe iki ning kene iki aja wega-wegan. Nyambut gawe awake dhewe iki dadi abdine Penewu Galigajaya. Nyambut gawe aja wega-wegan sing tenanan. Sing wega-wegan iki sapa to, Kang? Wong aku iki ya rumangsani nek diblonjo ben sasi. Mongko ya dikekucah bondo donya ning kene. Lah iya. Dekno. Nih. Doro. Jeng penewu. Monggo Doro. Doro. Niki, niki. Kita kan, aku gini. Kok saja bingung nganten menggalih nopo, Dro? Aja mbok takoni sik to, Kak. Ning nek miturut panemumu, Kak. Kekarepane Ndara Penewu Galigajaya iki piye, Kak? Wah. Oh, genah cetha no. Arep kagungan garwa anyar kok. Nah, hei! Cangkemmu nek ngomong. Jalur. Nggih. Kula. Sing muso anyar sapa? Lho, lho. Lah kula lak mangutus to. Kula mangutus marani Kencanawati. Saiki Kencanawati iki. Lah pun lalu. Aku ro niku lak budidaya supados saged wangsul enggal panjenengan pundhut garwa ngaten lho. Nanjak kile tetak ya, Kang. Anu nang petas. Nyambut gawe dora petus. Kowe takon ngopom? Age kan marani beto mriki. Lah, kula niku nganti perang. Ya di, kira dengkek. Oh. Anu iku kula sing jenenge Pak Wirya kare anake pun kula pateni kok. Saged dipejahi lho, Ndara. Oh. Yen kudune nggih pawarta kuwi ora nganti teko ing Mataram. Lho. Napa nggih? Dadi pawarta niku napa nggih piye? Kepireng? Napa nggih piye? Ha niku Ndara. Kowe kuwi sing pecus. Kowe, Kang. Goblok kowe. Goblok kowe, Kang. Kowe bareng. Saiki aku ditukani ana ngarsani Kanjeng Sultan aku. Babakan katentreman ing Penewon. Nganti lurah waru yang tidak sowan. Ngandake yang Penewon ing pakem ora tentrem. Nek wong edan goleki Galigajaya. Enten wong edan. Wong edan kok goleki Ndara Galigajaya iki icul-iculan kok kono ya, Kang. Kowe tan. Napa kancane? Kowe iki jane cap kopo, prajurit cap kopo kok ati ngerti aku iki piye jancane? Kowe iki nyambut gawemu apa? Rani lo. Dana. Gede-gede kombok. Pun saniki kula cekle saniki wong edan. Kula cekel sak niki nggih. Mangkat. Nggih. Ayo goleki. Hei. Goleki wong edan sing kancane Galigajaya goleki. Ayo. Sanji.
micek. Galigajaya. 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 Galigajaya tangi. Galigajaya. Kang Mas Galigajaya. Sopo? Kowe sopo? Pangling. Karo garwane sing ayu Pangling. Kowe? Ya. Rondo kule. Ya. Rondo. Ya. Jepang bayi. Dadi koyo ngono. Eh. Piye? Rene. Aku kepengin ngerteni atimu digawe saka apa, Galigajaya? Wong kang tegel marang anak lan bojo. Kowe ngoporin ini. Aku kepengin kowe ngrasake apa kang tak rasake. Layu. Aja nglibet. Rondok. Rondok kuning. Aku apa? Ajupi aku. Oh.
Ojo. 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 Aduh. Ojo. Ojo. Rayoh kaluran mono yekti upaya tataraning urip dhuwur laire uga batine lire murakabi kanggo tumrap awake dhewe lan uga bebrayan aku ing kono sira bakal antuk berkah Gusti nanging Sultan Agung gene yo sampean dalem Kang Minongkoh Songsong Agung ora bisa paring pepayung marang kawulane. Tontonan Sri Kuning. Apa kurang diwelas? Di sana. Sampeyan kuwi sapa? Kumawani paring pangandikan karo Kanjeng Sultan Agung kaya mangkon. Kowe kuwi wong desa lho. Apa ya wong desa kuwi ora entuk paring wewarah? Apa wong desa kuwi isane mung kudu meneng? Nanging kowe kuwi kudu duwe tata krama. Ning ngarsanipun Kanjeng Sultan Agung. Sultan Agung wae wis kelangan atine. Ora mangerteni sapa aku. Kanjeng Sultan Agung. Wis teposono. Wis ben. Ya, rondo kuning. Ora dadi boyo pangopo. Yen lagi cuwo atimu. Sanadyan to ingsun iki jumeneng nata. Kandhane Gung Binathara diundhamana dening kawula ora dadi pangopo. Nanging aku sumurup sayektine sapa kowe, rondo kuning. Yo. Aku melu prihatin ananing kahanan ingkang dumadi ana ing katemengguan pakem. Sayektine ora nyono babar pisan kalamun anggonku nyekel bawat panguasaning praja ing Mataram kuwi ana tumindak ingkang sisip. Nganti luput tanggonku milih punggawa. Kurang permana paningale Sultan Agung. Aku ndodo sakai beng kaluputan. Rondo kuning aku ngerti. Kanjeng Ratu sumangga. Sumangga klatur miyos Kanjeng Ratu. Sultan. Dauh dalem Kanjeng Ratu. Cingak yo. Inggih. Eman banget. Ing atase Jeng Sultan kok
nganti ora titis anggone milih Sentono. Inggih Kanjeng Ratu, aku sendodo sakabeng kaluputan. Jepul wong nyekel bawa tusaraning projo kuwi ora gampang. Akeh bab-bab sing bisa andadekake gumyuring katetepan. Nganti kleru anggonku ngeterpake kawicaksanan. Kamangka gegayuhane Sultan Agung kisih dhuwur, isih atuh jangkane ning parandene lagi tumekan papan kene wae wis tumindak kleru, tumindak sisip Kanjeng Ratu. Aku minta aksomo. Iya. Yen kowe wis ndodo kaluputanmu, pancen iki kanggo pengiling-iling. Panjenengan Rangkanata kudu bisa tumindak adil jejegake kawicaksanan. Kawulamu aja nganti kena dak sia kang kaya mangkene. Sentanamu Galigajaya nganti merjaya anake bojone didak sia kaya mangkene. Mula aku nganti tedak ana ing kene iki mergo ya sangka prihatinku. Ing ngatasen Rangka kok kaya mangkono ora adil marang kawulane. Sampun. Sampun Kanjeng Ratu. Ing sekawit kula sampun matur wonten ngarsa dalem. Kula menika sampun ndodo saking kalepatan, mbok inggih sampun dipun undhamana kaya bocah cilik ngaten menika. Kula luput Kanjeng Ratu. Iya. Yen mangkono, kanggo pengeling-eling jeneng sira minangka Nata Rangka. Kudu bisa njejegake adil. Aja mbok baleni maneh ya. Badhe kula estokaken Kanjeng Ratu. Ora kesuwen, eling-elingen. Wis ingsun bakal bali. Ingsul bakal kontur oreng segoro. Wati. Kancane. Lakon iki tak kukup raup dhewe, Dit. Aja nganti anakku nganti kaya aku. Kanjeng Sultan. Iya, piye Rondo Kuning? Kula titip anak-anak kula, Sariwati lan Bandini. Karepmu kepiye, Moro Gage? Tak lilani muncul aturi ngarsaku sing terwoco Rondo Kuning. Inggih punten dalem sewu. Sampun mengantos wonten Sri Kuning sanesipun. Sampun ngantos wanita pun anggep rempeh. Awet piyayi kakung menika lahiripun ugi saking raiming ibu. Mugi panjenengan minangka Sang Agung saged paring kawicaksanan, kawelasan lan tumindak adil dumateng pawongan ingkang. Aku wis sumurup babaganku. Iki sapa bocah wadon sakloron iki Rondo Kuning? Menika anak kula Sariwati lan Bandini. Sariwati lan lah banjur bocah loro bagus-bagus kaya sapa? Nggih, kepareng matur Jeng Sultan. Kula Riyatman. Sapa? Riyatman. Riyatman. Nggih, kula kanca cedhake Sariwati. Banjur Kang Sawiji. Nggih, kula Adiguna. Kok kowe ngetutake lakune bocah wadon sak kloro niki mau? Lah kula sumelang nek mengke nglalu kaya Mbak Yune ngaten. Nggih. Mbak Yune nglalu. Nggih. Mbak Yune bocah wadon loro iki. Nggih, Kencanawati. Iya, iya, iya. Becik banget tumindakmu. Nggih, kula mau Riyatman. Nggih, kula Riyatman. Yen ngono Riyatman lan sapa? Cak Bagus? Adik kula, Adiguna. Adiguna. Nggih, nyemenggung. Titip anak-anakku ya.
Walah kula dereng nyambut damel kok titip. Ora apa-apa, pun derek Kanjeng Sultan. Oh ngaten nggih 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 nyi mengko nggih. Rasah kesuwen aku selak saya. Oh nggih nggih. Muga ora ana Sri Kuning liyane. Cukup aku wae sing ngrasake. Nggih, nggih nyi mengko. Bunda. Metok biyong le. Bunda. Oh, Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Sariwati lan kue bandir. Ingsun wis ndungkap apa kang dadi wasiate ibumu Randa Kuning supaya kue sakloron dedaupan kelawan Siriam. Apa dene Adiguna? Adiguna lan kue riat. Nggih, dawuh dalem Jeng Sultan. Dina iki uga sira sakloron tak wenangake daup kelawan putri kloron iki. Malah kue bakal tak sengkakake ngaluhur tak dadekake sawijining punggawa ing katon Mataram. Muga sineksen jagat saisine. Nggih, ngaturaken geging panuwun Sultan.